Jajal bawa dandang kula pepeling. Ayo kaya apa nggih. Coba niken men ngaturake ayo nggih. Pamundhut saka Mbah No Kulit sing biyen wis paring tandha tresna karo awake dhewe wujude sandal kulit temenanan. Iya, isih seprene, isih kare siji tangke Jumatan ilang kok, Nduk. Ayo. Sapa ngerti sesuk diparingi neh. Ayo nggih. Ya, Nduk, kan? Yuk. Rukun Islam kang lima puniki Pripun niken ngadeg? Niken ngadeg? Niken ngadeg setuju? Sing banter sing semangat niken ngadeg setuju? Setuju ae kari nontone ndek ae. Sing nonton ya pirang-pirang sing nanggap parang-arang gumun ae. Ngadeg kok Nduk alon-alon Nduk, coba kaya apa. Nah, ben marem piyai kene. Ayo. Nano. niki jumeneng Pak. Iya, jumeneng. Kaya apa? Mboten apa-apa. Ora apa-apa nggih. Nggih. Dasar ya dedeke kaya ngono. Ayo. Katindakna ing para sasama aja pada ditinggalna ganti Pak ditinggalne. Tibane kudune E. Iya Pak. Heeh, ora apa-apa lek Cahayu salah ra masalah. Ayo. Noneno. Ya. Rukun Islam niku Pisan apa, Nduk? sahadate kang angka siji Kang angka loro salat ya. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nah, sadurunge sampean nembang lagu pepeling, ayo matura dhisik marang keluarga ageng Bu Sri Yatmi. Lan ugi Pak Yayan, Pak Roso, sampean wis dipiji sowan ana ing dalem kene kira-kira arep matur piye? Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Ibu Yatmi, Bu Yatmi kalian Bapak Yayan, Yayan, Pak Pak Roso. Roso
Sampun. Heeh, wis. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula kalian Bapak Yoyok sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan. Sik omong aku rumangsamu bakul soto no apa piye? Bapak Yoyok sak rombongan sak rombonge lho. Mboten beto rombong, Pak. Ora nggawa, ora nggone truk kok ora ngawur. Bapak Yoyok sak rombongan. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat slamet wilujeng, tansah pinaringan kebahagiaan seger waras awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokaning malah kebak. Amin. Ndongakne kagem almarhum Mbah Sarni sing 1000 harinya tepat pada hari ini piye? Nggih mugi-mugi saged napa Pak lek pun sedo napa doane diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga berbahagia selalu di sana. Amin ya rabbal alamin. Apa nek? Teng mriko mboten nanggap dangdutan, Pak. Apa enek kok iku ceritane kaya ngono kuwi ora ana kono dangdutan ora ana. Eneke disko kono malah. Nggih, ya semoga-moga tentrem, rahayu wonten ing kasuwargan, putra wayah sing ditinggal pinaringan kekuatan lan uga santosane iman. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Amin. Monggo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata dening Niken Salindri. Oke, yuk dados. La ilaha illallah, la ilaha
masalah tak sambung ira nutut. Mingkar mingkuring kara jan suwantene sae mak cangik Nggih saestu Aja omong Mas Meo. nyapa Ora ana omong. aja omong tak kekrek tenan lho. Akarana karanan marati Awas, ngati-hati ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Yuk, Nduk. Alon-alon. Terus tarik napas. Iya. Iya. Tepuk tangan. rol Tepuk lanang tangan. Ah, kuat tenan lho. Wah, jan elok tenan bocah iki. Nggih. Terus iki abot iki. Gen cengkok iki munggah neh rawani, Nduk. Mantun, Pak. Ayo coba, ayo. wani Kaya mbokmu ngono kae, ayo. Baleni. Ah, jos luar biasa iki. Lek kono enek son horeg ya iki lho sinden horeg ya iki. Yanter suarane. Tende. Sinopo sinu karata mreka tarata pakartining ngelmu kang tumrap ing tanah Jawa. Agama ageming ngaji hi hi hi
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi pisan iki nyoba tembang Pangkur Semarang lho. Lagi niki, Pak. Hebat, Padanan lagi niki, Pak. pisan tapi langsung sukses niki luar biasa loh Mas Yoyo. Sok Ini- neh nembang iki Pangkur Nggih. Semarangane cakepane Dimas Niken Salindri. Ah, asine wampun arep kula jajal niku, Pak. Tapi kan Terus? kula tasih ajrih. Dadi Oh, ora masalah. Sok lek Pak Kapan-kapan Roso aja. dadi lurah sok genti ditokne kuwi ya. Amin. Iya, nggih. Saiki bajing loncate sampean arep pelok apa Slendro? Ayo. Slendro. Slendro sing cara saiki lek sing pelok no ya no ne. Jangan yang itu, Slendro saja. Wow, sing kakinean. Oke, siap. Ini saya menjoget toh, Pak. Apa? Sampean joget kene genembang. Oh, iya. Sampean fokus terhadap tariannya. Oh, iya. Tol. Ini peluang Kene joget. Nah, kono ngoglek diesel. Mulai bae. Mulai bae. Mulai. Heeh. Ojo ngawur Lah engko sing ngendumnya amplop sapa? Mulai. Mulai ning omahmu. Lho Ngapain? Ya ora walah. apa-apa. Da- Tak dadekne tak dadekne Apa? Ndang to? Apa gelem? Pokok sing tak pakani, tak ombeni bendina. Ya ora. Weh, Ya kayak kirek. jebul karo kireke si apik kowe. Apa iya ta? Puaseh kok, Nduk. Ya ora. Apa terus lek dipakani diombeni terus dadi kirek? Gak oleh mending ngono. Sampeyan ini tetap manusia. Manusia, Ya. tapi berarti kirek kuwi. Nggih. Ya, Kados diaturake. pundi solahipun genduk Ayu Niken Salindri ingkang dipun anti-anti sedaya masyarakat wonten ing tlatah Simbatan. Eh, Siap, nggih. ingkang mirsani pun domblong kali jaduman. Lah kok mengongo ya. Nggih. Roh apa? Paga, yuk. Aji Karo jaduman. loncat. Oke. Yo. Kenal? Bajing loncat, bajing loncat ka astana. Aduh, iya. Yuk. Abdi lepat narosan kati anggal. Bajing Awas kan. Out. bajing narosan
tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Multi talenta tenan. Piyantone ayu, suarane apik, jogete nggih becik. Ah iya. Isih enom pisan. Wah, Kawitane sinawang coba kaya apa. Wah, jan lagu anyar terus. Nanti kalau Bapak kurang cocok sama lagu ini, Pak, berarti tambah Kusuma Wijaya, Pak. Oh, boleh arep Kusuma Wijaya arep ganti Jamus Kalimasada boleh. Oke. Oke, nggih, siapa. Oh, jane lek paling seneng awakmu lek ayang-ayang asine. Oh iya wis. Awang kuno ta berarti. Mongko kowe lagi hit biyen to. Aku ngene lagi seneng. Ah, Berarti gampang carry ngene lho. ketinggalan, Pak. Ketinggalan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho keren. Oh, gowething mesti carry kok. Ayo. Endinge yo manggah wong wedok ae. Lah iya ta, piye ta? Bapakmu iki piye? Kucluk. Ayo. Yo, kawitane coba kaya apa? Nggih, nggih, nggih. Nggih. Jroning tiasa ngitung tresno yen sinawang kepyaring kahanan bisa anut bungahne angenan lintanging tawang katya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagowo musik Kang Mas tanten datku ngalembono batin jroning tiasa gitung tresno yen sinawang kepyaring katresnan bisa anut bungahne angenan lintanging tawang katya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagowo
jaring kahanan disanu bungane angenan lintangi ngetawang kadya netramu adangi bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang katut kagawa kaya ngene yen nandang lara asmara jroning mawa mangambar arom puspita jahat rasaku sesanding marang sliramu yahayu memani kalbuku ya Wah, entake gong lu ki mau. ya Ah, elok tenan ya kawit berarti iki. Ayo. jenengan mungkin belum apa terbiasa mendengarkan lagu ini Pak. Aku iki kudu ping 10. Ngono kuwi. Bar kuwi lagi iso meresapi ngono kuwi. Ngono kuwi nyawang wong ya ngono kuwi. Lah rong ping 10 ngono ya ora ngerti ki ayu apa ora ngerti kan ngono kuwi. Ngono kuwi. Lirikmu nyapa kowe. Ngono. Ngono kuwi pancen pakmu wis ciri khas ngono. Kan ngene nggih hiburan asine kan. Ya mek nang kene tok aku omong ngene iki asine. Ning omah karo mbokmu basa awak. Iya. Sendika dawuh ngono kuwi. Melipis. Nggih, ngono kuwi ngantian. Upamane kowe terus lulus SMA no kuliah ning ISI Surakarta. Kowe lek nari lek wis pinter, ya ta? Nggih. Kowe terus apa kuwi nembang wis pinter. Alah ngono kok. Kowe kuliah ning ISI Surakarta jurusan pedalangan. Sing mulang bapak. Wah, tenan. Ayo Ken ke kantin aja kuwatir, tak bayarono. Ayo ngono kuwi. Huak napa mboten Pak? Hah? Huak napa mboten? Kuat apane? Huak Wak apa ya? ngapusi napa mboten? Kok iso ngapusi wah aku dosen pedalangan lho. Loh, mengke lek delala sing ngajar mboten jenengan. Piye carane aku ngomong kaprodi engko. Kae niki kan urusane karo aku. Ngono kuwi. Agene ruang dhewe tingkat AC ngono kuwi. Kamar mandi dalam mandine di luar ning kok. Ngono kuwi. Tenan kuwi dadi tambah pengalaman. Wah, niki kan Salendri semakin hebat, semakin melejit karena bisa mendalang. Lah, engko lek kowe belajar ndalang tenan, perkara suluk suaramu wis apik. Lek sabetan kulino ndelok ning YouTube akhire iso. Sing angel ngeprak. Mengo jeneng ngeprake karo sila. Lah kowe kudu tak ajari tak silakne dhisik kuwi kudu. Belajar sila maksudnya. Garek sila to, Pak. Angel lho ngono kuwi. Nek ra kulino iso geblak. Mila to, Pak. Wah, nganggo masamu itu ning pedalangan ora kulino. Lah sila ngene iki lho, munggah ngene iki lho. Oh. Ayo ngono kuwi. Jajan jenengan nganu, Pak. Ngeprak. Nggih, ngeprak. Oh, lah aku gaweanku. Ayo ngono kuwi. Oh. Lah ngene anggere mak tes iki lak arahe lak rono to. Nggih. Kemudian nek semak tus. Napa niku? Prepet. Terus. Ngono kuwi tus ngono kuwi. Ya ngono. Ajar ndalang kudu iso dikompliti merga awakmu cah cerdas. Napa sakniki Pak jenengan anu belajari ndalang, Pak? Lah pripun arep ndalang? Kene. Tapi kula mboten saged lho, Pak. Sing ra iso apane? Diwarai ndalang jenengan Lah, jenengan kene. warai ndalang. Rene. Ayo kene ndalang kene. Mangsamu. Sing iso ngajari ndalang kowe apa mung wong anjuk tok? Aku ya iso. Ayo masamu. Nene ndalang kene. Kene. Aku iki karo awakmu ya apa to sing ora. Mbok kowe ndalang nganti subuh ora apa-apa. Nggih. Nek jagone mulih mending kok kabeh. Kene. Ayo kene. War milih ngangge mic iki apa mic kowe? Mik niki. Mic kowe. Lah jenengan mboten gadah sumpelan to, makane jenengan ndamel niku. Kula gadah. Saged to, lho. Bukan sih aku pengen ngono kuwi piye carane. Ayo dadi rasa ngangge iki lho ngene iki. Mboten. Rene jajah ngeprak tok car iso ora njajal pengen roh aku. Dan niki ndamel jaret lho, Pak. Ya anu nyolahne wayang, nyekel wayange bapak tok wis to. Wis to. Lah nggih Gampang. jenengan narai riyen. Oh, perapatan ya. Nggih. Kowe milih perapatan apa pretelon? Ora. Nggih. Yes, iki tak. Tigaan mawon. Ketigaan sing kena iki. Sing Tokoh iki Abimanyu. Nah, nggih. Ngene. niki perang napa mboten? Loh, njaluk mau apa? Perapatan sik no. Perang iki penting perapatan sik pertama iki. Ya, iki jenenge
Plek iki sawang-sawangan. Nggih. Ya ta? Sawang-sawangan. Nggih. Nyedak sik, Nggih. nyawang iso dhuwur. Nyedak sik. Plek ngono kuwi ya. Mulai pancen padha-padha kalepe. Akhire terus iki saya sedak to. Gilane Pak mosok buta karo kuwi, Pak. Heh. Wis Lah, arep perang. kayu. Arep perang. Terus mosok ya ambung-ambungan karo buta. Ora kok ambung-ambungan. Iki kok arahe lak iki malah diperlambat to. Lek cepete kan akhire ngene lho. Blek. Oh. Nah, iki njaba sik. Der, njaba bener resiko. Nah, Nggih. iki njaba sik ngono. Ayo. Blek ngene njaba. Lek wis ketoke dijapne jero, blek. Lah ngono kuwi. Iki gur ngene lho kan asine. Blek. Blek. Dadi mung ngono kuwi, ya. Teplek, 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 teplek. Awakmu tau tak paringi wayang Janaka mosok gur ngono ora iso. Nggih, alah meng ngono ta kecil ta, Pak. Ayo, wis ngono. Dalango. Njaba jero, njaba jero. Heeh. Nggih lek wis dijapne berarti jero. Nggih. Ket, Pak. Ayo, bener kuwi teori ora aja negatif. Ayo. Iki nggih, Pak. Ah, ya. Lunas nggih. Apa hubungane kuwi? Lah nyepakne kula ta niki? Ya, nyepakne kuwi. Ora apa. Aja ngerokok lho ya. Mboten. Ngerokok liyane ae esuk. Oh, nggih. Ya, nggih. Nemplek kelir sik, Nduk. Maplek iki. Iki munggahan lho. Sing iki dipas ning ngene iki lho. Set. Nah, iki pastian iki lemah to iki. Lah ngene iki jenenge mabur, ya. Oh, toh? mabur. Nah, Niki iki kudu nemplek lemah. Ah, nemplek lemah plek ngene iki ya. Ngono to, Nggih. paham to? Nggih, paham. Wis. Kae ya padha. Oh, ngeten. Ah, heeh. Berarti ngene. Ah. Iki ceritane sawang-sawangan sik Ah. arep gelut. Heeh. Ani pira wae? Ani 100. Ya. Lha iki arep perang apa ning pasar kok nyang-nyangan. Iso wani pira wani 100 ora. Tak gaglak limpamu ngono lho. Oke, Pami jenengan sing ngomong, Pak. Maju apa ora ngarsa kok tak untal Malang. Kenapa nguntal dadak ning Malang barang ngono. Apa kene kurang untal-untalan baben akeh ngono ya. Rasa kaken gunem sing tanpa guna ing kene dalan patimu. Keder. Urung, keder sik. Kowe kesusu senawu langsungan to ngono iki. Mboten, Pak. Ayo. Pemanasan riyen. Nggih, coba. Ya, plek. Nah, coba. Jero, awas, jero. Ya. Dipasne kalendere lho ya, jero. Ayo terus. Malik, Abimanyu Malik, plek. Iya, coba neh. Teplek. Ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Set. Ha. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyu dalang koclek kok piye ora. Abimanyu gak ketawa. Nggih, digigit. Gulune digigit. Ayo, Walik. Nah, kipatne karo Abimanyu, kipatne jedet. Nyapok ngene lho, nyipatne ngene lho. Angel men to. Kipatne ngene lho. Cekele bapak tak nyekel sik. Lho. Halo. Mau wis to, bar plak to. Ki kan dicokot gulune. Nggih. To. Abang to akhire dicokot gulune. Nggih. Iya. Cokot buta iki lho. Lah lek ngipatne ngene. Der ambruk, Dek. Plek jeder ambruk. Wis kuwi. Entuk kuwi, lho temenanan sampean sok tanggapan ning ndi-ndi wah penitine aku. Ayo. Plek pas gulu, gandang sik. Der ambruk to. Ambruk. Ayo, lek sing iki ambruk, iki tenang ae ngerokok-ngerokok sik ya. Oh, ngoten. Santai. Oh, iya. Tangi. Iso tangi to? Nggih, saged. Ya, tangekno, wis to. Sampun. Wis ya. Terus saiki kaya mau ning separo. Des njaba jero, dek Abimanyu Malik. Set. Ning kene iki arepe nubruk jero. Teplek ngono to. Iki dicekel ndase. Nggih. Tau nyekel ndas to? Nggih, ate. Dicekel ndase. Ndase Gedhukne jebar. Jeder pindho to. Nggih. Bar kuwi koprol iki. Wer ngono sing koprol iki. Niki. Contone ngene, contone. Nah, iki to. Nggih. Gedhukne to, jeder, Jeder. plek koprol. Biar ngono kuwi. Piye Bapak le ngoprolne piye? Nggih, Prigel to? sae. Sae iki lek ngoprolne mbokmu saya prigel neh aku ayo. Ngobrol ngeten, Pak. Ngeten riyen apa ngeten? Belajar ngono sik ra apa-apa. Arahe. Ngeten. Wut. Andasne. Ra apa-apa remuan wayange Bapak ra apa-apa wis. Apik, Pak. Apik to? Bar iki lek saged kula. Oh iya, Pesan khas. Malih, Pak, malih, Pak. Oh. Wah. Sing ado tekan dalan kono lho kan ya. Mboten napa-napa? Ora apa-apa. Nggih, Bebas, Pak.
Niki piye, Pak? Ana kok to, iya. Nggih. Nah, Pun, nggih. pun. Pun, Ah. pun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Mancep kan? Mancep iki. Tepuk tangan. Tepuk tangan ya, mancep iki. Wah, elok. Mat banget iki iso mancep iki. Langsung, Mbak. Wah, elok tenan iki. Sampun, Pak. Aduh. ya Oh, Jan. Masalah. Wih, ora kowe. Ngali yo lek niki ngadeg ora. Lah ya ngene malah dadi kenangan ngene. Iya. Tatap lampu. Wis. Wis. Mesti ngene iki nggih anu, nggih mempengaruhi sampean mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, Sinau kaya ngene iki. tibake nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Heh? Nyapa tekan anu kuwi? Rusuh barang nyapa? Radi sulit. Oh, sulit to. Wah, sulit to. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Heh? Radi silit. Napa? Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki ja, pertama mesti ning pedalangan diajari. Iki malah tak kei kuliah titik ae. Iki wayang tampil. Teplek ki pas ki ya, ki kan pelemahan. Plek iki ambekan sik. Nah, ambekan tek ki ulat-ulat. Set ngono kuwi. Bar kuwi lumaksana. Des ping 3 tek ndangak sithik plek mentas. Oh. Kuwi iso ngono tok. Wuluh tenan penonton sorak. Padahal ngoten mawon. Heeh ngono kuwi tok. Tapi jenengan mboten sing nyuraki wae. Hah? Sak menten Lah aku sithik. kan wis dalang biasa, sampean kan luar biasa. Oh, Iya, nggih, ngono kuwi. nggih, siap, Loh, siap. lek sing jenenge bapak ora perlu sorak, ning bapak iki mung ngene tok ya pamane ya. Mung sabetan ngene tok pamane. Endi mau? Iki pamane. Ya. Plek der. Set plek der, set plek der, set plek der. Wong ora sorak ning kok kono mesti yoga-yoga langsung. Ning ngene iki akhire randang aneh ngene. Ngono kuwi kan. Terus ajari ya dolan ning Jaten. Nggih, nggih, Pak. Ya ngono kuwi, nggih. Tertarik. Lah, iki aku gandeng wis ngajari mayang awakmu, saiki sampean genti endi HP ku mau. Ngajarin jenengan TikTokan. Napa? Ngajarin jenengan napa? Ora iki lho, ada yang request iki penting iki. Nasibe sak rombongan iki sing menentukan biaya iki. Wih. Napa? Niken tambah lagu Kitir Sumilir dijarangke. Alah, Request. sinen jenengan piyambak wisingan. Sumpah uduk, nggih. Aku seneng lek niken jaran karo gila-gilu. Ha iki. Dari siapa? Bu Kesi. Oh. Kok pinangkani apa ora? Aku manut awakmu ora. Oh, Bu Kesi to niku. Heeh. Nggih, pun. Dadi Bu Kesi bengi iki mek golek hiburan dhek. Nembange sithik kok kan mau. Ya. Asine Bu Kesi terhibur lek enten kula, Pak. Wow, tenan. Mergo lek karo awakmu ora mungkin cemburu. Ayo. Nggih, mboten. Aman lek karo awakmu. Ayo. Piye? Kuwi oke, Kitir Sumilir. Nggih, kitar sumilir napa ayang-ayang? Kitar mawon. Kula manut ibu, Pak. Ayo, nggih. Siap. Nggih. Kula saged tok niki tangane kalih. Mikmu yo ngono kuwi terus arepe. Nggih, mboten, Pak. Ayo. Anget susu. Ayo mesake. Aku nyawang malah keri dhewe ngono ya. Ayo. Apik kuwi. Ayo. Wah, Des. Mangga diaturake karyane Pak Geduk Siswantoro saking Kediri sing nembangke cah Kediri. Ya. Enggak. Kitir Sumilir. Yuk, dados. Yo.
Nih kan. Ayo gumun karo awakmu lho. Sing apa to, Pak? Biasane iki bintang tamu lek apa kuwi hit ngono Pak, saya sudah 5 kali loh, Pak. Jangan ditambah lagi loh, Pak. Hitung nembange wong wiru. Sampeyan iso losno karo aku iso. Itu saya itu juga seperti itu, Pak, kalau di lainnya. Jali jenengan. Oh, alah kene tawa terus. Napa melih, Pak? Napa melih, Pak? Oh, iya. Lah, lek kula niku nggih ngoten niku Pak, lek teng lintune perjanjiane berapa lagu? 5 lagu. Mboten napa-napa mengki lek tuan rumahnya dereng puas berarti kula bonusi 1 lagu lagi. Kula ngoten niku nggih. Yang penting kita itu harus bisa, kan namanya kita tuh ditanggap ya Pak. Kita harus memuaskan hati para penanggap. Bukan kita itu menuruti kita sendiri. Ngoten. Lek gak kuat ketawal ya wis berarti ra usah nampani jawab ngoten lho Pak. Wah, elok. Iki meng kok hitung jan ping pira? Ping 10 enek lah awakmu wisan. Mila Pak. Mboten kerasa barang mau lho. Ayo. Sing akeh ra tau diitung walah kan nganti jam 3 lho kan. Sakniki pun jam 3 Pak. Jam 3. Kula kintil lek tasik jam 10 lho Pak. Kula iki jan lek nderek jenengan iku pen mboten krasa napa-napa ngoten lho Pak. Lah ra krasa apa turu kok piye ra krasa apa-apa. Nggih kados pamit kula niku nyanyi peng 10 ngoten kados peng kalih men. Oh, kuwi iki nglulu apa tenanan ngono kuwi? Tenanan, Pak. Demi Allah. Nggih, demi Allah. Niku apa kula pun mimi obat to, Pak. Wow, sore. Obat napa pusing kali obat watuk niku, Pak. Kula. Biasane kan efeknya ngantuk. Obat batuk niku. Tapi nggih mboten nih, Pak. Ra ngantuk ya? Mboten nih, Pak. Blas niku. Luar biasa. Padha karo ki mbak-mbakmu iki lho. Ora tau do ngantuk. Langsung ler ngene wae. Lah ya makasih Ken, makasih. Sik tanggapan nang dineh nggo. Mengke teng Pati. Pati. Isu awan iki nggo. Nggih, mengke siang berangkat. Waduh ya. Iki wangsul Ya wis. Muga-muga sampean tansah pinaringan sehat walafiat kuat. Sampean iki ganjarane akeh mergo menghibur masyarakat ribuan sing ngefan karo jenengan. Nggih, amin. Makasih ya wis mendukung Madangkara karo wayangane Bapak. Nggih, Pak. Matur nuwun karo Pak Suroso barang. Nggih, Pak Suroso, matur sembah nuwun. Lek mboten karena panjenengan kula nggih mboten kepanggih kalian jenengan. Kula mboten saged dugi teng mriki. Kula mboten saged kepanggih kalian Bapak kalian Ibu lan kru Madangkara. Matur sembah nuwun Bapak Suroso. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Muga-muga sok nanggap neh. Amin, nggih. Tahun depan Pak nanggap maling nggih Pak. Dalange kudu Pak Cahyo, lek bintang tamune sembarang Pak. Kula nggih mboten napa-napa, lintune kula nggih mboten napa-napa ning kebacut lek mboten kula nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Kebacut ya apik. Ya kan ya jane. Bocah ayo. Pinter leng gunggung karo wong tuwa. Ayo wis makasih tanpa upama ya. Iki Dewa Amral iki munggah kayangan iki nusul karo para Pandhawa. Ayo to. Nggih. Ndara Abimanyu ke mau wis perang nok Dek. Lho ngene perang cakil kudu enek alasane. Yen pancen ana sambung rapete karo lakon Abimanyu pamane arep ning ndi arep ning kayangan apa piye monggo. Lah engko gur perang bar kuwi dhek salin ning loket tok bar kuwi terusan. Ah iya ya. Ngono kuwi. Dadi kudu enek alure benang merah sing jelas. Yes, memuji marang Gusti ingkang nyipta jagat. Mbah Putri Sriyatni kalian sedaya putra-putranipun mliginipun Pak Suroso, sumrambahipun sedaya keluarga lan ugi para sutresna budaya ing tasih kepareng pungon ngantos jam 3. Mugi-mugi anggenipun tutuk mirsani wayang ngantos jam 3 menika ugi dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng anak putunipun.